Dipimpin dengan CEO Radar Cirebon Group, Yanto S. Utomo, perayaan sederhana ulang tahun Kanker 20 Radar Cirebon diadakan di studio Kaliandra RCTV Jumat awan. Sejumlah kolega bisnis gen melu nyambut HUT Radar Cirebon karo sejumlah bingkisan kang digawa. Bareng bari atusan karyawan, KBH melingkar ning siji harapan. Radar Cirebon dadi referensi media massa terbaik ning tahun-tahun mengarep. CEO Radar Cirebon Group Yanto S. Utomo ngomong, ning zaman digital sekian, branding Radar Cirebon Televisi lan online, arep berinovasi, ambir KBH kegiatan bisa berjalan beriringan, sesuai karo perkembangan zaman. Luwih-luwih ning penghujung tahun 2019, Yanto gen ngomong tutup tahun 2019 lumayan bagus. Karo event jalan sehat kang sukses pisan, bari panen urang kang melimpah ning salah siji perusahaan kang DKT Radar Cirebon. Ning perayaan HUT Radar Cirebon kuen ditutup karo kehadiran artis pemeran film Imperfect, kang dihadiri ning sutradara film sekaligus pemain Ernest Prakasa, Jessica Mila, lan sejumlah artis sejene, kanggo ngelakuaken sesi wawancara karo Radar Cirebon Group, sedurunge meet and greet karo penonton bareng ning salah siji bioskop kota Cirebon. Wahyu Wibisana, RCTV Cirebon.